Mit. Apa ngono? Kok wong tujuan sing kena ya? Lah sapa sih? Mbok nyang kurung-kurung kuwi arep itu kok ya mau kuwi. Saya wong ngono dondong. Lah sing ngabari sapa? Ya wong kurung mbok wong liwat karang ngarane berita burung ya sing nggawa mbok burung mbok apa kok nyang kurung. Ya saiki ora. Saiki dhewe jombang kono ya. Ya pernah kaya medeni iki tapi nyong ya ora nyong ora pakan wedi-wedinan ya biasa bela sing bangko aku pak apa-apa angel. Pak Lunga jare ora oleh. Ana jareku tak kok iki ya nganune pemerintah bae ora. PPKM apa wong mangkle kepriye? Lah piye ya karang ora oleh kabeh Pak metu ora oleh Pak apa ora oleh kono nggih omah. Bojonjang mangga Bu. Bojonjang saking pundi? Ribut-ribut kuwi. Kok pernah kok nyetil teor Saking balai desa bar kumpulan PKK. nggih. Kondo iki Bu, terus jare kok ana sing kenang Covid ki sapa tenan apa ora ndesa kene kuwi Bu? Oh, nggih lah kok padha ora nggo masker ki critane piye iki? Wis ngerti nek iki sik pandemi Covid. Heeh, napa kok ora nggo masker? Anggo masker ki kasih Bu. Iya ora iso ambekan itu. Wong nyong wong ki cok ya ora tak kenang Covid Bu, Covid wedi mbek nyong. Ampun dos niku Bu. Prokes kesehatan ki harus dijalankan setiap saat nggih. Sik musim Prokes apa? Ya kuwi wis jenenge biasa bae takdir ki Gusti Allah Bu sing ngatur Bu. Ora usah nganggo angel-angel wong urip ki wong sing penting iso mangan. Bu, kaya jenengan kudune sadar nggih istighfar. Astagfirullahalazim kok apa Bu? Istighfar, selalu pakai masker nggih, jangan lupa. Ya kon nyong ora ndek masker kok Bu. Nek pengin hidup sehat, pengin sehat mboten? Ya insyaallah ya pengin, wong urip ya pengine sehat. Tapi nyong lemu ya sak sehat ra Bu. Wong lemu kan sak sehat. Wonten apa niki? Bu RT mangga Bu. Rame-rame. Oh iki jare kok kok nganggo masker pula nyong ki ya sungkan teo nganggo masker kuwi lah. Kula pas lewat iki kok sik Ambekane sesek nganggo masker. mungan, tapi kok tak disawang ki ora nganggo masker. Ya tak kandhani ra Bu. Lah iki kok sing siji rada nganu Bu niki bandel nglawan-nglawan. Nah, priye carane kudune iki? Lah wayah sakniki wayah Covid ya harus menerapkan 5M. 5M ki apa dong Bu lah? 5M itu antaranya satu, memakai masker. Lah masker sekarang kan nggak harus yang begini, ada yang 3G yang model begini ambekane kan. Nafasnya nggak sesek kan ada. Yang kedua mencuci tangan pakai sabun dengan 6 langkah. Pirengke nggih. Mencuci tangan iki kepriye pula wong kan kaya nyong kan misale Paling biasa tok ndi. kok wis wae ya Kudu mlebu omah ndike, kra Pak reng mburi omah kono. Apa cuci tangan? ya harus itu sekarang harus 2 jam sekali cuci tangan. Bu, 2 jam pisan. Memakai sabun. Bu ngapunten Airnya dipireng-pireng. Oh, nggih, nggih. Terus yang ketiga menjaga jarak. Kita harus jaga jarak. Jaga jarak. Ya, paling Pirang tidak meter, Bu? 1,5 meter. Itu maksimal. Terus yang keempat itu mengurangi kerumunan. Nah, ini kan kita kerumunan. Oh. Paling tidak ya kerumunan boleh tapi hanya beberapa orang saja dibatasi. Nah, misalnya nak bangsane pengajian kayak Bu, kan wongnya Itu harus pakai prokes. Nah, yang kelima mengurangi mobilitas. Oh, mobilitas dan nyoran di mobil ya ora kayak iki berarti Bu. Oh, rasa mobilitas. Hah? Mobilitas. Lah ya mobilitas ki apa kan berarti cok sing ngono mobil kan iki. Sampeyan aja ngayal makin diterangke. Oh, nggih. Mobilitas iki maksudnya Nggih, monggo Bu. Nggih. Mengurangi pergerakan, itu perjalanan jarak jauh keluar kota. Oh, kok kuwi. Mau kudu nganggo masker. Oh, ya nyong ora ndek masker, Brit. Kepriye ki? Nah, ini saya bawa masker. Kebetulan saya bawa 2 masker ya. Ini buat satu. Pakai. Oh, dinggo. Bener. Hal. Aja mung disampir notok ning dagu ya. Pakai.